Mbak Fahmi. Dalem. Wah, mundak umur ora tambah tuwa, ning saya seger. Amin. Wong iki nek wis semeleh pikirane kaya Mbak Fahmi kuwi. Ya ta, wis ora butuh apa-apa, butuhe mung sabar narima. Nggih. Momong putra gedhekke putrane, minterke putrane, ya ta ndadek-ndadekke. Nyatane putrane sing putri ya tekondone ya hebat, suarane ya elok. Ngono. Niki alhamdulillah, moga-moga iso neruske perjuangane sing putri. Mbak Eka. Dalem. Moga-moga ndak ketemu karo jodohmu ya, Kak. Nggih, amin, Bro. Ah iya no. Sing amine wong akeh. Nggih. Ora wis lak apa ta? Nggih, pangestunipun. Mbok menawi piyai mriki golek mantu sing iso menek kambil. Sampeyan iso menek. Nggih, sapa golek mantu munyuk dadi ya. Bruke sapa? Ya rumah kok ora enek kok bruke ya. Aku kan cilik munyuk. Heeh. Sing gedhe Ya seniore nek no. jenengan. Aku iki dadi apa-apa gelem kok ya. Lah iya. Mula moga-moga ketularan Mbak Fahmi kuwi Eka kuwi ya ta. Kepinterane nulari ya ta, ketrimane ya nulari. Nggih. Amin. Mula ayo ngicipi suarane Mbak Fahmi sik. Sinom cengkok grandel ala Mbak Supami saka ing Ponorogo. Heeh, ayo ayo ngapa? Nganggo slendro miring kae, Mbak. Heeh. Fahmi ki nek mung dilujuri ora seneng dhek. Kurang variasi jare yang. Fahmi kudu nganggo miring-miring kayang-kayang ngono kae. Heeh. Wah, memanismu. Ayo. Iya, Mi. Memanismu kang ujiwat Selerane teguh iki. ngomong nggih. Wah, teguh. Jare putar sini. Teguh golek anu sing ngomong kok kuwi ya. Teguh senengane model kaya Gentari kok. Piyai putri sing ngemong karo sing kakung iki ngono kuwi. Nah iya. Nano. Agawe. Nano. Ruciting kali. Nenoi Apa kang si anatya Bupami menawi nembang penuh ekspresi. Oh, tenang. Tur ora isin. Nembang iki nek ora isin dadi kedaling lathi ya cetha nek A ya A, U ya U, E ya E. Dadi pasuryane ora wedi elek, ya ta. Nembang nek pasuryane wedi elek marah ora cetha. Nembang kala runtuh. Iya. Dadi Bupami gerakan tangan, mimik wajah, ngeten arise leh nematke lho, Bu. Apa ya? Iki ibumu ya, Le. Sibu jan temekep. Aris ya agar kumat senenge sapa-sapa dirangguli kok. Ayo. Wah, ibu ya ya. Nah, jare ngisir wong awi saiki. Oh nggih. Iya. Apa ya, Re? Sange bengi nggih disusul sandinge mun gawake cilok. Iya. Mayarmu tak senengane penggendhekmu. Cilok kok, ayo. Ayo. Upama munduta Kayak lawuh. Ayo. Iya. Deh. Elak. Rokmi
umur pira Mbak Fahmi? SMP kelas 3. Wah. Kuwi nyinden sik apa nyanyi sik? Nyanyi riyen. Oh, tadi panjenengan durung-durung nyinden nyanyi sik ya. Nggih, kula SMKI tesih nyanyi. Oh iya. Penyanyi orkes Melayu. Iya. Campur sari. Oh, orkes Ingkang Melayu. Sanggulan campur sari kados padatan Melayu. Oh. Panggung rejing. Heeh, aku nyanyi ora Melayu jog rejing-rejing ngono. Aku dibengi ku nek Bu Fahmi asem menek masang drop. Ya ora, saiki wis ora. Kuwi biyen bangsa om-om sapa dilone kuwi. Orkes Melayu. Om kono. Iya. Roku ijik sesuk nggonen ya, Nduk. Dek. Sak pinten? Sakmene. Sing burine enek reoke. Ngarepe. Apa karo enek riyoke? Malah ngarepe. Enek rido karo riyoke ya. Ya. Ya Mi. Tartamtu Menoe. dak tu ruti Merano. ibarat wong numpak Nek aeno. Prangu Sinden mengrawit iki wis ora tau leren. Heeh. Awake dhewe leren ku storine Agil ku ning ndi ngono terus ya. Tanggapan. Oh, tanggapan. Nggih. So. Iku kancane dhewe iki dalang kabeh. Leres. Pak Fahmi iki umpama Bagong Prei ngono esuk melu Alfian 26 September. Lah iya. Mas Alfian ning jenengan kuwi dalang. Niku iki. Kamu kok multi talent Mas aku. Wah, apa ditaleni kuwi. apa-apa diayahi. Ya yai umbah-umbah isa-isa. Nyapu. Yo jenenge bapak Cek rumah ngomong tangga. Apa diayaki ya. Ayo. Lumampah tanpa welah. Pandu iki ya bar mayang Pandu. Udah jan lari sih ora ilah cah kuwi. Nah, niku nggih apa-apa diayahi niku. Kon Amin. Dewi ini nggih bar nderekke Mas Pandu. Oh iya, bintang lamune ya Eka kok alhamdulillah. Wong ira nek sing nderekke aku ya tak derekke ra apa-apa. Iya to aku. Aku iki ya delok kok Pandu mayang aku delok pas enak. Pas Pandu mayang ya. Pas Pandu mayang aku delok. Live streaming pas mayang. Live no. Mayang elok tenan. Bras. Yo. Yo. Lanjut. Cinta mulia. Nggih. Yo. Hing madyaning jala niti Yuk. temah gunjing anggenjong neng paku Yo. Aku nyuwun diaturke tandha mata, Mbak. Monggo tandha mata ayo diaturke sik. Senadyanto ora misra. Ayo. Jarak tayub. Monggo. Ayo. Joyati. Monggo ayo. Senadyanto ora misra. Tandha mata sing
matur nuwun. Nek aja lenggase, iki ana sing ngersake sesideman. Sesideman, heeh. Menika saking Mbah No Kulit Petungrejo Nguntara Nadi. Nyuwun kala wau mari kangen sampun, pepeling sampun sakmenika sesideman. Kagem Bapak Mariadi, Bapak Sungkrik, Bapak Yitno Pingkuk, Pak Trimo, Mas Saipul. Nggih. Dibawani yo. Sing bawa sapa urut saka sing bonak penerus. Ayo. Doni to iki. Oke. Wah. Kae iki yo dalang lho Mas Doni kuwi. Heeh. Sok makili wayang awan Don kudu gelem aja ngantek wegah. On duwe swara elok cekelan wayang hebat kudu di pamerke. Mengko pas liya wektu pentas kene sanggar ngomah kae ya ta. Doni sing miwiti. Ha iya waduh lak tenan. Dek wingi nggih nyinden teng Klaten to. Dudu beda. Oh sanes to. Dudu. Ra mirip. Ya Don, anu dibawani Mas Doni. Wiwitane ngono kae. Wiwit kaya. Deh. Yo, yang apa suarane? Yo, Don. Wiwitane baleni, ayo. Wiwit jan. Anu, ayo. wiwitane Oh, elok to suarane, elok to. handere sang peke Wis dipacarung, Don. dereng Mas. Wah. Piye? Wah, suarane elok gagah ngono kok jireh. Ha iya. Kuwi anu wadat to kuwi. Ampun. Ora. Peti dhewe ya. Manuk, yo. Priya bagus kang olah budaya Nonano, ya Dan. sowan menyang kutha Ayo. Kadhe Jos, lah. Genti saiki sapa? Mas Pandu. Ha ya. Ya. Yang apa? Ora mau nge-live bae. Ya. Ya, Mas Pandu ya dalang saka Seragen. Heeh. Ya, Nduk. Bantara terus yung Lanang wedok suarane apik kabeh. Ha iya. angge Anu, iya. selendang kuning Nonanoe. kang saking Hop, yo ganti vokalise Manggala Cahya Muda kuwi. Ayo. Nanda, yo Nan. Ayo apa? swara kurang permon Sik ta aku kok bro dikare suwar. kalih nyaut mic Ose, yo, Jilaluya. swara kurang permono ning wasesa ngrem Rai nggak bayangke raine iki. Ayo silit mesti ayo. Anu ngrum, ayo take. angungrum marang bendara Udut wis. Wah, arep pengen suara bening kok jare lepas ae. kecut Lak tapuk modal. dia sulistya pijer ngincangake alis Ya, yo, take.
terus tresno sesideman Langgame Mbak Fahmi engko sing nomor loro dangdutke sing slow kae sing nembang Ika. Ayo. Ya Mbak Fahmi. lume becik patenono timbang papisahan Celestio samudana marang kula warga Kerwalanto putra liwat kincanging alismu kuwasa benda mongko kowe bocah gunung anatian bocah gunung kadukan nyirimpo Cimo rakyat
Terima kasih, ngatur nuwun. Nah, lah. Mbak Ika. Iki di live streaming, Mbak. Ya, mula sing paling nyimak akeh banget. Niki anu wonten penyuwunan, nggih, Mas Gareng. Menika Mas Resko saking Seragen, dalem sak rincang nyuwun gending ora-ora jonggrang. Oh nggih. Mas Agung rancak gamelan saking Wonogiri. Nyuwun lelagon katresnan sejati. Oh iya. Katresnan sejati sik, Kak. Nggih. Coba, aku tak ngrasake suarane mburi geger kuwi. Mas Alfian. Mas Alfian Sabdo. Harus coba. Karo Mbak Suci Ovita Dewi. Waduh. Padha wedoke iki ora Alfian lanang lho. Tapi Alfian wedok. Mas Alfian ini lelaki tangguh. Oh, tenan. Lelaki tanggung. Nah, ayo. Tangguh. Kok tangguh? Ya Yan, karo Mbak Suci ngono. Monggo mentara-mentara terus. Mas Bayu. Pripun, Maksi? Kinten salam kagem adik kula niki. Sapa, Kak? Endro Sinden Balap Nyangawi. Sapa? Anaknya Bu Sanem niki lho. Oh, nggih. Mau sore wis ngai cilok. Cilok sak wajane. Ayune kaya ngono pentolmu ya gede-gede lho. Nyanyi ya Besti. Ya. Ya, kok ya disuwun anu Dono Semanten. Mengke duet Oh kali Mas Plentung. Mas Agung Kuntung. Ini tak blendong iki. Enten. Layak kok hawane kok iris. Wah enten lulut ten pundi nggih kali Pak Bang. Pulau langit hawane ting-tring bae blendong enak ya. Yo, katresnan jati. Kaya ngapa? Mas Alfian. Wah, iki nek wis nyanyi akustik ya ta. Kancane mangku gitar, dhek mangku bantal ya. Kaya pasangan ae. Bumbun kula niki angger setiap tarup kok mesti enten iki. Mesti enten Mas Alfian. Setiap rame-rame. Aja ta taruh mbok hik ngendi sala ora enek. Ah nggih to. Angger hik ana rejene Alfian mesti Alfian enek. ada. Sajake kok ora kerasa ning omah apa ya? Ora apa-apa. Perasan kok. Niku biyen Mas, Kerasan. niku biyen. Biyen ora ngrasan saiki wah nemen. Nggih. Yo, katresan sejati. Mas Alfian melawan Mbak Suci. Monggo, ayo. Alfian Solo Real iki. Suci Yo. Yo. Janji tresno. Ayo Mas Ambe. Lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula maringa usada Ayo. rembulan waya wengi nambaika kasing ati iki papujan api ning endi doa manis kang kanthi hati
Novita Dewi. Alfian Selerreal ya. Aduh duh. Ngerangi nah. Dender kita Nyokek mas. Nyokek mas. Aduh duh. Janji tresno disenteni lintang-lintang ing tengahing wangi Ayo mas keset ya. ati kang nandang asmara Senyumnya mana mas keset? Gusti kula paring rembulan ning wayang wengi nambah ikat kasing ati iki kapusan ati ning ngendi duh wong manis kang sak anti-anti Wong bagus pojok sirane angsa. Aku teko gendang tresno. Lelangin asmara gawe sing rasa. Nambani ati kucing. Anas tresno hatimu. Aku sayang ngerteni sliramu. Tresno suci manggih ora ayu. Terima kasih, matur nuwun. Wah, Imak nyambik karo Jawa. Ya wis duet. Oke. Yo, aku tak nyuwun anu, jogetan karo Banyumasan. Sapa sing joget? Aku nyuwun Getari karo Dita. Oke. Yo. Bendrong Kulon Banyumasan sing joget Getari karo Dita. Nggih. Monggo Mas Pandu nggih mlangkane ngon kendangan. Heeh, iki tenagane mesti turah-turah iki. Ha iya ning omah ra kabeh. Bar mayang kok ya sehat kok ya. Ha iya. Yo diaturke Bendrong Kulon. Monggo ayo diaturke. Yo Mbak Dita, Getari siap. Monggo yuk.
kaya jagone menang ya. Ayo. Wah, ya wis. Trima luwung ing atase dudu wong kulonan ning isa ora ketang ketua-ketuwil ning isa Banyumasan nggih, heeh. Waton ana pangudine bakal iso nggih. Iki genti ayo rene yuk. Monggo, ayo kene. Ayo. Monggo, nduk ayo. Ing tantri enggal nyanyi. Makane ponang tosi. Mangsane Kak. Ayo, anu jatahmu malik pelok. Nggih. Ana sing ngersake Lestari diturke. Monggo diaturke. Ayo sing buka sing enong ya, Go. Kamera siap iki anu Teguh di close up buka. Ayo. Aja ruji lho, Go. Ayo. Oh ngelik. Kirimnya gue siapa Go ya gue mama sih ning omah ya Go nggih yo diaturke sik monggo yo diaturke Lestari to monggo yo
kur kabeh yo pindali nggih. Kur yo. Terima kasih, matur nuwun. Malik Slendro Mas Aris. Nggih, wis diaturke Lestari. Kula kintunke ingkang mirsani lumantar live streaming. Ah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin. Allahumma kulli sabar muslimin wa salimin kafaran al-zalimin. Dateng Pak Martono Bojonegoro. Oh nggih. Kalian Mas Damar Sasongko saking Karanggede Boyolali. Oh ngono, heeh. Anu mau, amu kancane Pak Dita Mas Wasmane. Sik apa teh. Diaturi pinarasik kene ayo aku tak kenalan dhewe monggo. Ayo mriki. Monggo ayo kene. Mataran berek. Jumeneng mawon, jumeneng ora apa-apa. Pripun? Jumeneng mriku lho ora apa-apa. Kula dhisik. Isin ya Mas Boy. Isin. Alah nek isin nyapo ya. Jumeneng nah. Pinujeng enjang Mas. Nggih, selamat pagi. Kula ki anu, napa niku nek mung rungon-rungonan ki ora lega. Oh ngoten iki. Anu, nderek tepang Gladiwanu paring asma sinten? Kula Indro. Mas Indra. Nggih, pidalem saking Ngawi. Oh, Ngawi. Nggih. Ngawine pundi, Mas? Simo Kwadungan. Oh, ngawine Kwadungan. Nggih. Ya, Mas, aku tak ngicipi swanten panjenengan ayo. Panjenengan senengane lagu apa aku nderek? Ayo. Pelok mawon, Mas. Pelok? Oke. Nggih. Pelok ya ora apa-apa. Mangga. Napa arep bawa napa? Ayo dibawani sik. Dan nandane gondrong ya ngono kuwi jane. Ganti barang mawon, Mas. Oh, barang. Oh, anjen barangnya Aris elok ya. Niki ngiras-ngiras riyoni, Mas.
Bayu Reoni karo anu sinten? kali Mbak Eka. Mbak Dita. Dita. Oh, Kali nggih. Mas Teguh. Oh. Napa nggih alumni ISI panjenengan? Nggih, nek Oh. kula mboten lulus. Oh, ngaten ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih ta ora apa-apa. Nyuwun Wong ora duwe titel iki dudu wong sing ora duwe rezeki iki ta. Nggih, nggih, Ah nggih, iya. Ayo. Elok barang. Napa Mas? Napa arep bawa napa? Hati mawon. Hati-hati. Nggih. Bawani nggih. Siap. Nggih. Gegarane wong akrami. Ah niku ngelingi karo mantene. Nggih. Maka rungokno Go, iki diwelingi lho. Iya iya. Mangga Mas Indra. Gegarane wong akrami. Elok tenan suarane. Doro. Tepuk tangan Jo, digo Mas Indra. Aduh, wong ya dienteng-entengi ya. Nek sing ngrungokke ning radio no wah iki mesti yaine putri gedhe dhuwur wah. Nah iya. Celo wencir kuning. Heeh, asli kuwi. Hati pawi. Jos. Kaya lagi iki kepenuk. Nah iya. Kok nek pasakku ning Ngawi ae mang ngusul. Nggih. Kok nate nderek jenengan? Apa ya? Nggih wonten buduk. Ngendi? Buduk. Duh. Nggih. Oh, nggih, sih. Ah ditentek tadi lali. Luput pisan. Kenapa? Kena pisan. Yen gampang luwe. Naik. Gampang. Jas. Kayak Siwa ya. Heeh, suarane kayak Siwa. Nano, ayo. Yen hangel hangel Ngau jengat barang. langkung Nano. tan kena tinumbas Ya. harata Luar biasa. Gila. Oh, Teguh ya ora ngenake biyen-biyen. Teguh pun lali kalih kula. Ayo. Agar duwe cengceman nek meneng ae. Kamangka mbiyen iki sak kos-kosan. Wah. lali. Dadi teklure Teguh ngerti Mas Indra mesti ngerti. Ya.
balungan siap. Awas. Baik pokoke Ibu. Wis kaya kon sidi. Yo lanjut Mas Indra. Dadi ati wong prasaja lur bebu dene Bablas silaing janji ya, monggo. Atur nuwun Mas Indra. Nggih, sembah nuwun Mas Galeng. Monggo. aku wingi ketemu sing tak tresnani kuwi wis saiki aku randang beni Wis digarwa kanca muga mulya ora nyono jebul pametara ora nyono kaya tega kota biyen kowe janji gale bakal sehidup semati jebul temen diramu ngapusi nanging aku rumangsane saiki apa to tanpa duweni aku mau narima nasib tanpa tuntut muga-muga Gusti paring pangapura. Terima kasih, matur nuwun. Nggih, sawetara atur panglipur kata lepat diagung panang sami. Heeh. Iki katone karek kejempel ana tamu yo nyedaki bapak men ora nglangut oleh mikir Petruk. Ayo gak mah ora